wong ayu kaputenku kok wanita hati-hati aku tetap kowe bali rasanya ketera bisa mari among diraku jadi sonada ini dia tenan no. Ini ki Pak Wito apa ora yo kepengin nih. Tenane. Aja ngono. Rumah samu iki tenang ini ki duet-duet. Ya. Nek biasane niku anu met dalang lho niki. Mungkin nek enten sinden sing rodok tuwek utawa yoga sing pun rodok tuwek niku dipateni. Lah wong nyapa dipateni wong batune entek ya matu dhewe. Lah. Ora ngono, nek saiki nek tuwek iki nggo apa? Nah, sing nom bergas ngono lho. Oh nek kula mboten tiang tuwek niku malah kula openi mergo apus-apusane penak. Sik to. Mas Darang. Lah nomo nek karo sing kidul dhewe aku ya nek kula gesek no. Ya piye lek nglakoni. Lah kok niku kula kali sing tengah niku duka. Hah? Harap wong terima kasih. Nggih. Tanduk meleh. Tanduk? Oh iya no. Tasih wonten podang kuning kali gluduk asmara. Oh iya. Wonten pamundutan sanes. Yes, monggo kuwi pamundutan mawon. Gluduk asmara ya. Oh gluduk asmara. Nggih. Nggih. Podang kuning ya apa gluduk asmara? Gluduk asmara. Heeh. Kelingan ning kono lho ning dhuwur kae. Oh kelingan sih. Monggo ja niku setunggal malih gluduk asmara. Sarunge diwae. Pamundutan sinten kalau wau? Oh saking Bapak Edi Penthol. Oh, biasane Mas Edi iki disarirani dhewe lho. Oh tak wakil. Oh, ngoten. Nggih Mas Edi, nuwun sewu kadung aku sanggup engko Mas Edi engko nesu aku ning dalan diantemi ya. Boten. Paling kan boboke. Piye Mas? Aman. Sik, iki wis kadung nang gone TV dadi ning iki mau gubuk asmara ya sik, gubuk asmara sik. Iya. Nggih Mas Edi. Nggih. Iya. Oke. Nggih, monggo Mas. Oke. Yo. Iya. Monggo gubuk asmara. Gubuk asmara jenengan sing joget ya. Nggih. Oke. Ini apa-apa?